Woi, Ngawur kowe jeblok piye engko? kita testing kekuatane iki lho. Spring bed mulai 1.300.000 regane. Beh tenan apa ora kowe iki? Yo tenan iki enek model iki enek sing sorong ngene iki ya to. Heeh. Iso dhuwur barane full pair iki. Regane pira? Sing iki 2.500.000 sing iki. Iki. Yo. Iki sing model bed set kita bisa iki gudi iki. Oh. Iki regane 3.800.000. Bugene Sultan iki, Mas. Yo sultan iki. Iki iso dicepot mung kasurene iki. Oh iya. Iki anak iki boxy nek iki. Langsung dadi sitok. Sandalane gede. Iki 2.500.000 iki. 2.500.000. Tak komplit iki lho, gule karo bantal. Oh, wis bonus kuwi. Oh, wis komplit pokoknya sandaran bebas pilih. Heeh. Anak iki sing paling murah iki. 1.300.000 nek iki. 1.300.000. Oh, ukurannya 1,60 meter kali 2 meter. Eh. Oh, bebas request. Mas, iki lho sakmene gedene iki lho, Mas. Heeh. Iki garansi apa ora jane iki? Siki pokoknya sing iki 1.300.000 iki non garansi. Enane sing sandure iku regane 1.600.000 kuwi garansi 5 tahun. Lah nek sing ngene iki garansi 15 tahun. Iki 15 tahun Mas, iki 15 tahun. Pas pilih ngono aku. Piye? Iki jaminan rangka apa, Mas? Langkane kali jati kok Mas ngono aku. Nek gak jati? Nek gak jati dibaleni ora apa-apa. Oh, ngono. Beh. Iki sakmene gedene iki lho, Mas. Kare pilih umpama milih sing gedhi kuwi gek ngentre ngene aku nang Sidoarjo nang piye iki? Alah sing tenang iku pokoke ngene aku ki wis promo gratis ongkir Mas awet biyen. Areane Jawa Timur Jawa Tengah iki pokoke gratis ongkir kabeh. Heeh. Bayari ya wis COD gak sanggo DP ngono. Beh penak men to? Ya penak to Lah aku. pesene piye? Pesene kok digoleki kolom pencarian jenenge Barokah Furnitur Madiun. Heeh. Langsung nang sore profil kok wis ana WA. Lewat WA waduh biasane Mas pesene. Jos penak ya. Yo iki lho, sepilo. Harga mulai 1.300.000. iki lho Lur, seprimbet nggih. Harga mulai 1.300.000. Tinggal pilih motif nggih. Harga beda-beda. Monggo langsung japri saja.